Para pamirsa awet saking kirangipun pasudian toyo, nalika ing mangsa Jawa, damel asling panen kacang kadahanipun kadang tani, ing kapanewon Saptosari Gunung Kidul mandap, kadah kacang ingkang sami kopong. Kawontenan cuaca ingkang boten tinemtu sampun mangaribawani asiling budidaya kacang kadahanipun kadang tani ingkang wonten ing kapanewon Saptosari Gunung Kidul. Mongso Jawa ingkang mundur lan kirangipun Jawa sampun damel lahan olah tetanen kacang sami garing kirang toyo. Sugi sawenih kadang tani kacang brol ngakeni bilih asiling budidaya kacang ing wekdal sakmenika mandhap. Sakmenika piyambakipun namung pikantuk asil panen gangsal kuintal, kamangka ing mongso panen saderengipun saged pikantuk ngancik 8 kuintal kacang. Kathah kacang ingkang kopong ingkang damel mandhapipun bobot kacang. Kadang tani ngandharaken Jawa ingkang mandhap namung ing 3 wulan ing purwakaning nanem, saksampunipun menika Jawa ingkang mandhap boten ajek, kepara malah kirang gunggungipun kangge nyekapi kapetan irigasi taneman kacang. Kepara taneman kacang ingkang dereng panen sak menika saged ngadepi kapitunan. Anak sik kentun niku to dereng napa-napa Pak segombong. Segombong. Gombong kan boten sakit lek podo garing. Terus yang boten nonton Jawa pripun niku? Kek namung dibadel damel pakan. Kadang tani namung ngajab ing sak tengah yang hasil panen ingkang boten sae menika, pengawasipun saged sae saenggo saged kangge nutup pawitan ingkang sampun dipun dalaken. Kepara saged pikantuk bebaden sanadyan namung sekedhik. Mekaten palapuranipun Setia Budi.